ala Dujo. Yuk, dados Mas. Rasane kaya ketibang daru lintang kamulyan nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasaning kuwong setahun ora rugi rino wengi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mak pelong Jan mak plong tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Vito Darsono. Nggih, wilujeng dalu. Mas Pidik. Mas Vito Darsono sareng kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Iya, bersama Dujo. Salam kangge masyarakat Klumpasan janipun matur nuwun sehat sedayanipun. Mempelai berdua Mas Muhammad Raiki bahagia selalu. Masih bersama Mas Yusuf Jodliki. Mas Vito Darsono stadione. Aneh sensasi balapan arep makan tak sangoni gedang gedang lutut saya Bigan yuk yuk gayeng. kowe malah cengengesan Yuk sidene tangan di atas. aneh stasiun balapan jare lunga-lunga awan kok malah kluyuran lihat mulai kebelandang dorong ketrekan ayo ejes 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 oh ejes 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 oke bosen beres bosen beres ojo sekasa ayo maju ini cari ojo malah pamit temu pilih kepulan dulur apa sedulur pamit sedelok kok malah ngantuk stasiun balapan arep makan tak sangoni gedang gedang lutut sayang aku nangis kowe malah Mas Suryono Pati wilujeng dalu. Mbah Gilang Mbah Amir wilujeng dalu. lungamu kawan
Alhamdulillah Mas Minto. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing Kromasan. Allahumma Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabe Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon kula niku selalu dipun kanthi kok Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih Mas Muhammad kalian Mbak Eki leresipun ngoten nggih. Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bale Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, bagya mulya tentrem lan tinata Allahumma. Amin. Selamat donya lan akhire. Saestu Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi dinggih seneng-seneng. Nah, Nggih, mula dalu niki piyayi sakmenten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung ndedongak dhumateng Mbah Lurah sak keluarga Mas Minto. Niki mula hidayahipun ngeten niki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten iki. nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhe temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik diramek-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos sik enek ra Mas? Gembos pun Bali, Pak. Lah ya gumun lho. Wong jenenge bola bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos iki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Nganti nyampil sarunge Pak Giono. Alhamdulillah, mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi ras hormat Mas Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh pinisepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabub, Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Kuwi dawe Mbah Abu. Mbahmu. Mbahmu. Nggih, mula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masyaallah. Kula lagi teka nuteng mburi petukan lek semi iso sume kaya ngono. Lek semi sing masak kalih bulik kemi. Sing masak sapa? Lek semi kalih bulik kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Yo kegrujuk karo duduh. Lah yo kena duduh to Mas, dadi yo iya. mlempem ngono. Mula Nggih. Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Bangga lho, bangga melu lho. Nggih, nggih, Sapa nggih. nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba saiki sapa matur neh? karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan, Mas. Contohan Pak niki rumah Sejatosipun pangapunten. Kudu Mbah Lurah iya contoh. Gitu contoh, Mas. Contoh. Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyup, rukun, bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Dadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya ngejak tentrem, ngejak ayem. Mbah Lurah iku tenan, ora kaya Mbah Lurah sak Tulungagung iki lho sewu. Ora kaya Mbah Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lera Mbah Lurah Kromasan. Matane. Kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genahene dampar keprabon Lah utawa iya kuwade. ngresmekne gazebo karo ndawke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan Pak Minto. Heeh. Kula seneng ya. Ora seneng kepiye Cobi? Sampeyan rada rono Mas, rada Sing rono. delok ning ndur gazebo lho. Nyapa? Kaya wong Pak Pikep kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh lingguhe ning kono kuwi. Kok beceke oke ya pancen kuwi
lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Nggih. Wis pokoke alhamdulillah Pak Minto. Nah. Alhamdulillah ing dalem menika kromasan menika Mbah Lurah ndapke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang ki lho. Muhammad teleh grapyak kaya ngono kae. Asmi. Asmi. Dituturi sing apik Nggih, ben asmi. sukses le omah-omah ki carane Ngono, Mas. piye. Ngono. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalanku iki. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira ora paham. piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu yen awake dhewe iki Ora apal karo ramalanku lho, Pak. ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babagan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok mesti. nomere nyapa to Pak Winto? Lah ramalan ki biasane nek warga utawa Tegese- akeh wong omahku yo ngeramal bareng ngono. Tegese kok ngrawal bareng sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mbah Lurah lenggah. enggak. Hmm. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara Mas Mbah Lurah ki. Diam. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. Diam. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing sak soki Mbah Lurah. Pancene ngono lho. Ya sok ana sok ora dadi iki kadang-kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih Pak. Miturut Nah. ramalanmu piye? Niki izin Mbah Lurah. Heeh. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarune. Masya Allah. Karo temanten karo Iya. temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten Pak Minto nuwun sewu. Heeh. Iki dinane apa? Dinane iki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. pasarane Minggu paing. paing. Minggu kuwi 5, Paing paing 9. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta. Sama kok nomor yang untuk Pak Minto. Ki lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit Niki masyarakat. ramalan iki. Angkane 5 karo 9 Jumlahe 14. Tanggale Tanggale iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12. 14 karo 12 16. 16. Gambare? 26. Aku wis paham. Pengate kok nomor sampean. ora rolas mu gambare jaran. Jaran 26 nyeledak sampean bledek. iki. Kuwi kudune ya. Yo ora apal Pak Minto ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa men. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama dia utang. Menjadikan ki lek menang lek kalah jeleput. Sampean ki kok. Anu Mas, pangapunten. Niki bocah niki pun penting penggali. Nah. Pun lerem pikirane. Niki ki Pun ramalan. diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. Wis beda. Wah, Beda. benten. Wah, kula sakniki tombok nomor wis ora tau, Ora Pak tau, Minto. Mas. Kula niku Syukur, ngawur syukur, jenengan niku. syukur, Sakniki kula alhamdulillah. JI. Sakniki Hah? Kuwi apa padha wae Maksudnya jalure kok sing iso. langsung oleh ngono lho. Oh, no. Sik lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jenengan Jumlahe 26. 26. 26 bulane Oktober. Oktober Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare Enek sepeda ontel. Mas, Iya. ojo ganggu. Iki bocah iki lagi ning Lah iya. Ilmu lho Pak Minto. Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tos ya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2020. Mm. 2020 iki angkane 2025. Lima. Yen dijumlah 225 songo. Nggih. 36 karo songo 36 karo 9 petang puluh. 45. Niki lho, niki lek ora paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja penyipun Bapak Lurah Kromasan ndawuhke putra lan putrine dina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampe lali papat kiblat 5 pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih kaya. Ucok bakal. Penemumu wis apik lho. Tegese papat kiblat niku temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampe medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas Asmi. Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat Papat kiblat 5 pancer ki wong tuwa dolan nara-nara ning tetep magrok ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene Paribasan
Mas Asmi iki manten anyar aja sedina ratu sewengi. Iya. Kok kingko turu. Sesuk tangi jam 12 awan ora usah kaget. Mbah Lurah ramuke nyeneni. Mergo Mbah Lurah kuwi tresno karo sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi, Sapa kuwi? Mas Muhammad Mas Muhammad As Ulul Ulul Asmi. Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Padha Dadi karo non sewu. anakmu le jenengke. Nggih, nek anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonirojim. Duduk kuwi ya, duduk kuwi, Pak. Tak minta. Aminono wong Eko aku dhewe kok. Iya. Lane aku ndek iki wedi anakku tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan iki, Pak. Lah iki lek mutresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, Hmm. ndi wonge? Oke, sip. Kayak cah pondok ya. Loh, mula Berarti asmane Muhammad kuwi saka tembung Ya. nyuwun syafaat saka Kanjeng Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo Mas Ali. Hmm. Sampeyan wis daup karo Mbak Eki. Eki. Sesuai dengan asmanin jenengan sing berlafatkan Islam. Islam. Nun sewu nggih. Dadi lho, Iki Mas. wis didaupan. Dadi lho. Kowe Nyambut menok, gawe. kowe kenyek tuapuk lambimu lho ya. Isinku ya isine Mas Minto. Iya, iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Ning Kowe yo, kira pengalaman aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak prepes. Awet no. Kowe dhuwur aku to. Dhuwur kowe kutakan. Ngono. Ora aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Iya. Iki lho nggo contoh. Iya. Kok ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutur alah. Lah, ora percaya lek sing nuturi iki, Bos. Lah iki lho. Tak jokke iki sing sepuh. Lho iya kok realita. Sing tuwa sing njur kono Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Hmm. Nuturi iki ya sing Apik Mas tak dukung. Asmi. Hmm. Aja wis Mas Asmi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman biasmu wis. Ayo ngono. Sampean lafate asmane wis berlafatkan Islam. Islam. Sampean ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ki ibadah. Sunah Rasul ki ibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu. Anu ngangge anu apa ki Iya. tanda isyarat. Hmm. Heeh. Oh iya. Iya iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah ngono kae lah Pak Minto nyapet to dadak isyarat berange wedi dah koyo. Ya. Sama saya. Anu tumindak ya ta. Awis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras gabrus. Loh, Sampan kudu wudu dhisik. sik to goblas gabrus kaya kucing e rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindake apa sing dadi dawe agama. Tuturono. Wudu dhisik. Engko bar ya. Wudu Pak Minto. Loh, suci lho Pak Minto. Mergo awake dhewe iki tumindak ngono kudu suci. Nek Mergo suci. sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing soleh lan solehah. Amin amin amin. Ngono lho. Ngono. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Loh. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa awake dhewe. Ning kudu padha ikhlase. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. si sapa Asmi Asmi njaluk sing gone sing wedok Eki. nek muni. Yang Weh. Oh iya yo. yang Piye? ayah minta. Weh. Berarti Lho iya lho. bloko suto. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. Ah. Gitu Pak Minto. Lek Padha karo awakmu lho ya. leres no, mungkin Ya. aku nggih ngoten. Hmm. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Wah. Sampean aja langsung Bergerak. bergerak. Hmm. Ndonga dhisik. Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insya Allah oleh rezeki sing barokah. Ah iki. Yen wis kaya ngono arepe tumindak Ah. maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas Kulhu. lak kerinan. Kulhu kuwi ping Siji. terus Surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin. Wis, iso syariate pas. Eki keturun. Lah ya suwi ngono iso. Wis pokoke padha ikhlase. Kudu padha ikhlase mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun ya ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing Saiki sakinah lek mawaddah ngene, warahmah. umpama wong lanang nari ibuke. Nggih, Bu nyuwun. nyuwun. Terus wed- ibuke Dok, mangsuli. Alah mah,
Oh, wesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa? Awake dhewe wong lanang. Nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih napa mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat seorang wanita. Kuwalik ndeng. Lek wis qabil tu nikah apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi kuwi ngibadah ganjaran cadungane jannah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lek kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus, iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong ndek iki ro wedhus mlaku waduh iki. mulai kok mulane mongi ku wedhus. Ora oleh, Pak. Yo itu boleh, tapi sare jak langsung ade wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Kleru. Mulane lek sik arep dikobil tu nikah arep di naib kae, kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki lho. Iki jane wara-warane sapa iki jane? Aku kok rumasaku ra bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Tangi. Nyapa? Ki kok ketoke lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi. Wong jenengan iku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi, Mbak iki. Ngene. Nalika mbiyen ning gone naib lak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning nun sewu. Saya itu berbicara realita. Anu, Asmi. Heeh. Nun sewu nggih Pak Minto. Iki jujur, Pak. Kula niku lek mbanyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ora tau. Masya Allah. Berarti lemu nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani kolbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku wedi karo bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang iki. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Boten. Tegese ngene. Tegese iki temanten kekaron iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah, aja dadi pasangan sing kepo. Sok kala enek pasangan sing pengin roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Nah, iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. Ning bendina kuncine tak ganti. ketoke mbiyen Ketoke sampean ki timek dalang ya counter. nyapa kok dadak kuncine diganti. Ketimbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman. Sampean ki angel. Aman. Ngene, Pak Minto. Ngene. Jujur iki kaya kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tak kunci. Ning kula duwe HP sitok nek tak dekek jok mobil. Lah padha. Iki lho layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Kok iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih, giyeting aku sampean. Giyeting aku. Kae lho, telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Tak mongi. Ngapa Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki dalang kali wungu ketok iki. Giyeting ya aku. Lah nyapa to? Jenengan niku kaya Main belakang iki yang tidak sehat. Oh betul. Ngono lho. Oh, ya sehat kan. Secara politik tidak sehat. Ngono Sehat. lho. Jujur menghancurkan. Nah itu. Jadi yang dimaksud Mas Minto, Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lah ndak transparan aku ya mah. Kuwi neh lho. Transparan itu terbuka. Jujur. Ya jujur, transparan, terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Giyeting nih. tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lho aku Asline sing. dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Iki nom-nomane mesti celintisan iki kok. Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulat Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah kromasan. Nyenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah kromasan tenan jujur anteng alim sangkek primpene.
Wah, iki malah ngedu iki wis. Bulurah lenggah lho niki. Bulurah lenggah lho. Bulurah niku sinten mawon dipun salami. Dipun salami Mas, ora bedak-bedak. Aku ki wis saged maca lho, lurah sak kecamatan Ngunut ki sing jujur endi, sing alus, sing endi, sing alim endi. Aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah Ngunut ki mung loro. Pundi? Kedek karo Sanjun. Jujur niku. Jujur, alim. Jujur. Berarti tak wongi. Ya, Ngakoni dek. ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa mau ngaku lek ra jujur ibuke nesu kok. Loh, lah wau. Hah? Jarene wong lurah sak kecamatan ngono sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Saju. Heeh. Berarti lah jemana melu sing Aku apa wilayah Ngunut? Saya kan wilayah Rejo Tangan. Iki wilayah Ngunut, lah Rejo Tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing provokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penompone wong liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene Mas, lek pengen eruh elekmu, teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lek pengen eruh apikmu, teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, Ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya api-api ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ra tau to ana manten didelehke gerdu lak ra tau to. Manten mesti sakral didelehke. enak mantan deleh gerdu enak enek iki. iki mbiyen digrebek. Awakmu. Ketangkep to we? Langsung diijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku asli. Lah iya wong loro. Kuwi ra ngerti. Iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake Jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arep ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur, kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur. Menungso ki janjane awitane saka nur. Cahya. Heeh. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi janjane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rantai. Rantai iki apa? Iki dieto-eto kaya rantai ngene iki. Rantai kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedhake rejeki. Enek meneh janure nalika temu, kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarune kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah gene ngono lho sing tastes. Kembar mayang ki lak mesti rena-rena. Ana wujute kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung ya ngaku lepat, temanten putri ya ngaku lepat. Tutup-tutuplah lembaran yang lama, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyane kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet, jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Iki lho Mas, niki cetok. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek dijawabke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi kudu dikencengne Mas Asmi semono uga tresnane ya kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes Mlebune kenceng metu kudu lemes. Tegese metu kudu lemes, dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes rawunge. Luwes rawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah niki lho Pak. Dadi tatas titis tetese kepenak. Kuwi lek jelasne ngeten niku kene iki suruh tengah awet. Engko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu dhisik. Hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane, Pak. Oh ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng nu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan Wis kok ngono neh mesti yeting aku. Lah timbang stres. Stres iki kembange wong lara lho. Lara iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen nek ajeng jenengan slip monggo. Lek kuwi ra mungkin diselip mergo diselip koyo gabah ngono. Mangsane. Ya Dok, kaya ngapa? Iki kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi. Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak pesen. Napa? Kacu kuning.
Kacu kuning. Oh, dicetik. Kacundeng. Yo, digarap seragenan. Sinten sing nembang sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Punjung. Jajal sik, sepotmu jajal. Mas, sepotmu coba kene. Ya. Sama, ayo celok aten. Iki pundutane Bapak Markam diaturke. Iki pas, bocah sakmene iki senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Lho iki jelas to. Mikmu rada didekene lho. Ya. Bah, kowe lek ketemu iki aku mau rabiar saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune dawa iki mesti bocah iki lunga ora gelem masak, ora gelem mbah-mbah. Eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune leh apik. Iki. Kalih Mbak Elis, Mbak. Iki aku yo gak iki. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine ning jero omah ora gelem blonjo cah iki. Pedireng. Ya, iki. Ngenang ini rek. Iki ra ireng ra putih. Gak seneng aku. Lah ngopo, Mas? Anu rambutnya iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Kala iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Peh. Kenean ki. Ngene iki. Ngono kuwi sumpah aku. Sing kene iki man iki ora gelem nyambut gawe nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo direng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Lho pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa sing mikir wong lanang. Loh. Kowe iki apa-apa kok mbok? Alah apal aku sing iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Lho. Kowe iki kok paham to? Boros. Masyaallah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki jajal. Alah, kuwi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kala entek tukokne skincare. Lho. Iki sitok iki kaya. Lah, lek iki jos aku iki cocok. Nah. Pojok dhewe kuwi seneng. Iya aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok makani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler hongkong ya gelem iki. Rumangsamu mure batu wae kok iso. Yo, kaya ngapa? Tembange pundutan saka Bapak Markam kacu kuning cara seragenan dados.
pisah nadyan mong hai hai ya Gerak tulung agungan mas tembang menang tembang kedanan digarap nganggo tulung agungan kuning dadi pepeling nalika pingin kowe isih nyanding rene rene isih tak gawa ra bisa pisah nadyan mung sedelo Bebeleng kacu kuning dadi bebeleng nalika pingin kowe isih nyanding berat mrene isih tak gawa ra bisa pisah nadyan mung sedelo yo neng kedanan Mbak Sulis Eva karo Mbak Hani Kusuma Beksan karo Mas Wujo berpasangan Katur
Mas Sutikno Mbacem Ponggok Kabupaten Blitar. Neng kene iki Mas. Awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit. Dadi kabeh mau digawe rata, sing tegese sing sepuh ya keturutan, sing enom ya keduman. Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. Nah, niku ora ngerti. Leres. Masmu ora ngerti lagon, lucon, lakon. Kuwi ra mudeng. Lagon ngertos lakon lucon niku rada. Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun artol lelucon. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Niki lajeng kados pundi le arto lelucon kula. Engko aja nganti kleru, engko jur dik becekan diweke. Ambleset to niku ngoten. Dibablaske ya Mas. Siap. Iki ana pundutan sangka ingkang menggugati jenengan didamel ken damel prakmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo pramen ki sing jumbo kalih ngen pahargyan dalu menika Mas. Ngoten. Nganu mawon dicuplekke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur lari nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Oh, ben dunung. Cara wong dadi manten ki kemasane kudu kaya ngene, nganggo adat Jawa ki ngene. Nika sawetawis ngampil MC-nipun Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Nah, Sing calon bojomu. Bener. Aja iki ya sik kenomen. Kenomen dadi ibu ra wangun. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Sing iki sik njajal nggih percontohan. Nah. Kene, Nduk. Kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibuke. Wah, Kaya gerdu. wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire, tentrem nggon atine iki ngene iki, sumeleh. Wong sing semeleh Iki malah rencanane karo Mbak Lurah Kerumasan ora oleh mulih pipit iki. Lah damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyileh tekmu kuwi. Diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese mbalung suwal ki kaya Mbak Pipit. Copi. Mas Luduk saking rika. bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa to nduk ki? Wis mangsane. Oh, Gaudi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae. Kono rada rono lho. Tak temokne sik kok iso. Gaudi ujuku. Iringane napa Mas? Iringane Ajenge panggih lho niki. Nggih. Iringanipun anu. Iringane anu apa Mas? Sing penak apa? Iringane papala. Kok papalan mbahmu iki kok iso. Ya sakral no. Nyuwun sayaning purtami kang dhat kinurmatan. Ing samangke sampun titiwan ciangginipun adicara pangkih pinanganten. Ing samangke kadheraken para pira pradonga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok ngorek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak sohi ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kalih sampun kawis turu. Jih punika
jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Weton genggek, Mas. Kok kono ki lak yo enek desane Bulu Rejo lak enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulu Rejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang nambang. Lah iya. Kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapahe ngadicara pinanganten kekalih anggennya dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan aglia tumapaipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku nek setruk. Pelakumu ya sing apik, manten ki sing apik, ora Sing ngono. halus. Mas aku lali. Lah aku biyen digrebek kok, Mas. Ora ngene iki kok. Ya sagrebek-grebek kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu Akad. Ya. Minggu ki akad. Minggu Akad ya. Lah, bleset. Iki lho kaken kumpul Jalaluddin. Rada resik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Pahing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reronceng adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Yo. Ayo ndang balangno. Balangno, ndang balangno. Hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapu kok balang helm. Nyapu tuh bocah-bocah ki. Lah apa sih dhek balang? Gowo gegeman. Gowo gegeman sih. Enake kuwi yo, Mas. Wih, golek gegeman. Gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Ono. Ki gegemane nyo iki. Nah, wah, Ben merempel kudune. Gua aku. cili ae. Wih, gegeden. Tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki nggih njagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapak ing adicara kawiwitan J punika. Temanten kekalih balang. Iki lho Mas, gantale iki lho Mas. Gantale iki. Balang-balangan suruh. Ya, balang cak aku. Ini. Betul ini. Nah. Op. Kaya dilebokne lho ngono iki. Wong balang dadak golek blowokan nyaput. Balang kenekno ngene lho. Tadi tak kenekne. Menapa to pedinipun gantalan suruh kesusu sak kepengin anggone weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. adicara sesungkeman. Lah, kucamtuk. Sing sungkem ki sing wedok ki lho, sik. Lemu rasa dodok. Iso Sungkem sing ya. wedok. Ya dodok. Iso ya. Lah kok Bahaya. ndodok yo gawe aturan Mas Pak Pyoh ngono ku lak yo. Lah kulit. Ndodok ki yo ngene lho, kowe ki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho, ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki aku ae. ya arep nyanyi. Terus langsung ngaturke kabekten, ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Sono. Ah terus muni pit. Ya. Opo kuwi? Opo iki? Kalah rasa mbok teroke. Lah jere kon muni ngono. Beli piye? Beli piye? Opo iki? Manui. Dua tas kene. Ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Kau wedi. Duh, Turakan sungkem kula, sungkem pangabek niku lho. Iki kancek. Dumateng Pokoke- panjenengan. Se. Mugi-mugi nganapi. Jangkrik. Nah. Syukur kale.
Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? Urung wayahe. Kowe iki mek sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah Kita jangan sungkan. Tep penasaran karo tek. Ayo kene. Penasaran karo Sing. Yo, maju disungkemi. Iya loh. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas. Duh, Kang Mas. Opo? Sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Bekti Mbok. kula. Dol-dol nek. Wis ta meneng kono. Ndang to. Mugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. bekti kula kagem panjenengan. Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun Kakang. Belit-lit nge. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nut jumangkang suku kedeping netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah tuntut gandeng kalau diseret ngene yo digandeng ngono Kuwi lho dimarahi. ora kok ora Gandeng ngene iki lho. gandeng Iya. Ngene. ngono. Ayo, sapa ki? Lis. Sapa ki? Ajeng teng pundi, Mas? Alah, ajeng ngedol anak cempeni le. Kok jadak tekoki barang. Kene. Tak Loh, pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. Mbak Esi tak nih, Mbak Esi. Saya sembarang kene ta, kunjung apa kuwi kono. Ing samangkit menanganten kekalih kalarapan kula damparing keprabon. Tumuju wonten ing pawiwan agung handum katresnan. Sowan wonten Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sak berkatyaning para keluarga agung ingkang saking Bulurejo. Nggih. Sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu. Anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. Kok Kanjeng Asu iki lho iso. Iya ting Kanjeng Rama kok iso. Iki manten tenan lho. Ya. Ing samangke temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Padyalon gamelane. Duh, Kanjeng Rama. Apa iki? Kayak kuwi enek kok tak. Nah, nek pake yo. Teh pae apik. Apik matane. Bapake mbok iso. Nek pake pancen nami iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. Wong gone bapake nek andeng-andeng yo apik. Ayo, sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso. Ing samangke pinanganten putri nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Rama, Piye, Nduk? kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan saged to. Le, Tuk, Dalem, Pak. bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kan mundur. Klerune. Ayo kemajon no, kok iso. Nggo muluk. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta bodi. Iki kita ndon banyu. Ayo kowe dinteni. Mugi-mugi saged to langgeng. Iya. Ndak pangestoni ya, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnani muga-muga kuwatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut renungan kaki lan ini kang jinangkung ya Cahyu. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun idi pangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara lukar gemantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu Jumbleng. temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Kok tak jiyecek tenan mengko.
Wene kono wae kok iso. Nang karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu, nyuwun donga pangestu. Muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet anggonmu bebrayan. Amin ya, amin, Le. Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung lukar gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadherekaken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki saged Ya tang gudelmu. saged langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Enji, Ibu sendika dawuh, Ibu. Ya, Ibu. kala kuwata ya, Nduk. Ibu biadab. ing samangke para jululadi hang laras ngedalaken kopi kalian teh sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Anakmu nangis. Terharu, Pak. Ya apa? Kok nangis ngopo, Le? Wis aja dadak nangis. Aja dadak nangis. Saking bahagiane iki, Aja Pak. nangis. Kok cai kesenengan. Toh minta. Kalau jana. Sampai nyapa nangis. Sing nangis iku. Lho, trenyo wong kono ki. Ternyata nyawang manten kaya ngono ki trenyo. Wakil kok iso. Ing samangke, kene lho. Ing samangke temanten kakung niki pangestu. Kula nyuwun donga pangestu. Balik nangis mergo ditinggal minggal bojone. Ya, sabar ya, Le, sabar. Bapak. Hei. Buke, dudu tenan anakmu. Hei, Piye to, Le, kok kaya ngono iki, Le? Le, iki uleg-ulege ibumu, Le. Kok iso mboke? Piye, Le? Tunggu pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya, Le. Kon mandum bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya, Le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojo-bojo bocah sedih ning jakan seneng ya. Le. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar ya. Nggih, Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditata. Anak kutuk aja kluthuk. Kowe kok bener. Dina iki seneng ati. Piye rasamu? Bapak Tresna kaya seneng. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia. Kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Ya, apa? Kanjeng. Dasmu. Wis. Lah wong diwalehi ape lho wing rusak-rusaki
keliran kok iso. Nah, iki dibablaske gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Ah, suka-suka tembange tambal ban. Nah. Loh, Hubungane apa? Loh, Hubungane apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok terus tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. ing samangke temanten kekalih dipun lenggahken wonten ing dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho. Sing nyarne aku. Ya setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lah kok hubungannya manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu. Ing samangke kanji. Wes. Ah, ya kaya ngapa? Diaturke tambal ban papat. Satu. Bakul ayam goreng Srikandi ler Stadion Blitar Wilujeng Dalu. Rawuh wonten lokasi Pak Tato, Pak Diren. Iya, Terima kasih. sembah nuwun, matur nuwun sanget. Jan. Menika sampun katur wonten pundutan kula wacane riyin Monggo, Mas derek. Widik nggih saking Pak Giono request Klinci Ucul monggo wau sampun dipun aturaken selamat kagem Pak Lurah sekeluarga dan penganten berdua. Engko diganteni tembang. Uga ana sangka panjenenganipun bakule sate gaya baru. Assalamualaikum Pak Dalang. Saking kula Makyem bakul sate gaya baru Kromasan. Nyuwun lagu Slendang Sutra Kuning matur sembah nuwun. Diaturke sisan ya Mas. Derek panjenengan larasipun tetep wonten Slendro. Ya, heeh. Yo, Slendang Sutra Kuning sing jumeneng piantun 3. Kaya ngapa? Yuk ngadeka wong ayu dados yo. Ayo no. Iya. Yo Dek Punjung. Luki. Nek Dopin. Parno Pati satu tembang Slendang Sutra Kuning. Piye kabehane Ugi katur Bapak Kades Jati Mulya Mbah Sugiono Wilujeng Dalu nyimak saking dalem Jati Mulya. Jati Mulya Bapak Sugiono Mbah Lurah ing Kecamatan Twiri. Yo Mugi mboten kesupen katur dumateng penalipun Bapak Kades Mbulu Gledek Bindo Magetan Jawa Timur. Wilujeng Dalu Mbah Lurah.
Menika slendang sutra kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten kromasan. Leres. Lagi krungu. Lajeng pundutane Bapak Sugiono Mas sing Cik. kagungan Java. Menika melayani bubut tunggak lan sanes-sanesipun menika nglenggah wonten ing Sumbringin Kulon Ngulut Tulungagung. Bakal bubur. Sing bubuti tunggak nganggo apa iki? Alat. Alat. Zaman sak menika ndamel mesin. Iya. Oh. Menika saged berhubungan kalian Pak Giyono ingkang wonten Sumbringin. Sing kula seneng niku lho Bu sinten wau? Bu Bagus Sate sinten? Buyem. Buyem iki Bagus Sate gaya baru. Kok saged, Mas? Sing biasane nyuntuki kenceng tok buyem iki digawe menggak-menggok ya. Lah kok gaya baru. Heeh. Gantinan Mas iki pundutane Pak Giyono tak pasrahke panjenengan. Siap. Lagu saking Dujo kaya ngapa? Menika kalian Nggih. kula tak titip tembang-tembang terbaru Nggondeli Tresno. Ya, Tapi nggundeli Tresno tresno. nggih, siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok 6. Oh anu. Bes. Anu dadi digawe ke anu ya Mas. Ya. Teglak tak ya. Bes. Ya. 6. Kok Bukane saking kendang coba. oh saking ketipu. Niki nggih anu. Kula ndamel lagu kali Mas Oh, niku. ya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba Tapi dicake Mas Saramban Putut. mon. Saramban. Cara ben terus mungkin lagi ngene. Ya. Coba tublak tutak ya. 6 sembarang. Nenon susah ilingo yen pas bunga ojo gampang mesucu kudu mesem guyang-guyu kabeh perkara ana solusine ojo digedhekne emosine sama catahe manungsa wis diatur sing kuwasa ojo ngekce mangsa sing penting budidaya ngarep ndedonga dateng kang kuwasa mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulno jarine Jawa alon-alon lakon gremat-gremet watale slamet sing becik titik sing ala ketara mula aja padha tumindak culika mula aja karo tangga mula ayo urip sak madya Pak. Besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di penjenengan, Surabaya, atau di Iya. Surabaya di Ah. ITS ini kita garap. Ya. Gendinge Ah. teng larasipun pelok 6. Ya. Judulnya Sak Madya. Tanggal 17 Nggih. Balai Kota Batu. Nggih. Lajeng. Enten to, kalian jenengan to niku. Ya. Wah, aku ra petung karo awakmu aku. Aku lek lho, aku karo petung karo panitia beloto gedhi yo. Iya. Heeh. Pelambemu. Oh Mas Minto yo gedhi. Lah Pak Minto kan ngendikan ora petung karo aku, pancen aku petung karo panitia kono. Ayo tak kon petung dhewe, mau aku darani kumbati. Padahal yo sithik. Ah iya. Njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. Selawe. Tanggal selawe. Lah iya tanggal selawe. Nah. Aku muni tanggal piro? 15 dina. Awakmu ngono sing muni. Jenengan lho. Tanggal piro? 15. Lah iya awakmu sing muni. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Ah, ya, Japi, yang apa? Japi nggih. Iya, ya.
hari jadi Kabupaten Tulungagung Iya, iya, iya. niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kalian Mas Eko Prisdianto wonten pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi Kabupaten Hari jadi Tulungagung. Kabupaten Tulungagung. Nanti dalang-dalang sekabupaten Tulungagung dipun Kelompok biaraken, mergo dikelompokne klek sekelompok dibuang. maksudnya ki Dibakar semangatnya Memang. agar tidak ada diskriminasi, tidak ada gap antara satu dengan yang lain. Betul. Kemarin usul dawuh dari Bapak Bupati, Bapak Ya. Haji Gatot Sunu, Mm-mm. kita harus membawa generasi milenial dan membawa budaya lokal, mengangkat dalang-dalang lokal Betul. untuk memprioritaskan mengemban amanah budaya Tulungagung. Tepuk tangan untuk Satu-satunya Kabupaten Tulungagung. bupati Oke. yang peduli dengan seniman Oke, lokal alhamdulillah. tanggal 20 November 1 kelir 3 dalang. Oh. Nah, 3 dalang pelawake 2 grup, Duojo sama Gembos. Gembos Awelo. Duojo sama Percil JR. Ya, iya. Nah, Mm. ngoten. Ya Mas, kanca-kanca yo cobi. Kuwi tenan ora. Pun lampan purba Nggih, kagem nggih. menika Ngoten. dawa sanget. Saestu, Pak. Panjenengan saged lumengser Nggih. lajeng matur dhateng Kang Mangku Gati. Nggih. Bibaripun panjenengan mandhap satu tembang sinden songo ngadeg kabeh metle wit praolayar nganti gambang suling. Siap. Nah. Ing baku dalu menika mboten kok beliaunya Mbah Lurah pamer mboten, sombong nggih mboten, nanging prinsipipun beliau berbagi kebahagiaan, Betul. bersedekah sesama umat. Dawuh Insya leres. Allah sedekahipun beliau ngentekke ragat golek nikmat, insya Allah selamat dunia akhirat, sedaya keluarga pinanggih manfaat. Ing dalu menika kula lan panjenengan karomah hidayahipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sembah nuwun nggih Mas. Ya, Nggih. Mbok bilih wonten Mboten- padhe ngatur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Kula kalian Mas insyaallah derek nempil kamardikan wonten ing pakliran panjenengan. Nggih. Mboten dadosaken kuciwaning penggalih, Nggih. kepara dadosaken renaning penggalih. Balun. Mila tembunge sego kupat sego liwet Betul, ora liwat liwat andum. andum. Amin, Slamet. amin, amin, Nah, amin. yo, kaya ngapa? Wit saka praon dados yo, ngadeg kabeh nduk.